Apa, Mbok? Nggodoki nang gone njaba. Ya colokane nang kono kok go njaba rende. Lipati nang njero. Ya men nang kono, nang njaba ngendele nggosoki. Hei, Nang kene. aku nang njaba le nggosoki kok enek-enek bae, ra ono colokane, ya ora iso. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya wis kono karepmu. Kowe ki nang jero kamare Riko. Pasang kipas. Lu kok pasang kipas ngopo? Aja adem. Men aja adem. Heeh. Wong pasang kipas ki ya men adem malah men aja adem. Ya wis ora mulih ya wis. Nah, kae kipase tak nggo kok kipasan po. Kae nang kono pasang kipas. Berarti Riko kepanasan. Kene Kene ngendi? Kene. Oh. Gosoki. Yo. Ora ditake kene